arep bablas ning kancaku. Heeh. Ha, guys, ketemu kanca-kanca. Matur nuwun, Mbak. Iya, sama-sama. Gone prapti kancaku pas ning penampungan ya. Iki adik-adikku tak irit rono. Aja kapok ya. Ora, Mbak. Matur nuwun saat. Iki malah ngrepoti. Ayo, ngrepoti. Heeh. Yo. Jan iki mau mingguan tenan plesir. Landelan kayak bodoh rasane. Eh siki menuju mana apa Sukarahayu ta Mas nih kancaku ke? Mana? Tadi di Gunung Kerong ya tempat Mbak Aya. Ini kita ke rumah teman saya di Wana. Wana itu wahana. Sudah nelpon, dikira enggak mampir. Tempatnya enggak begitu jauh dari tempat Mbak Aya. Adalah nih, ciu. Lega geneng ya. Wis kok Kerong menuju ana dalane gayeng. Alus kabeh. Bandar Agung kalah. Kayak delok mobilnya mumbul-mumbul lho. Ciu. Ciu. Oh, seneng kira. Letone seneng. Atau perjalanannya sejam ke Bandar Agung Kerung neng Wana hampir sisan sekalian. Mak, aku ngomong, ayo balik mesti. Sikilmu manjek mama. Nah. What is your name? My name is Nur, mandek ngarep kue omah oren, omah ijo Nur, warung ijo. What is this? Wes tinta nih ki. Hop. Omah kan? Waduh, ayo. Ya lo ngajak kamu cek barang. Iya, kabeh melok. Rudi kan nih pokoknya. Lagi? Ayo. Ini ayo. Tawa. Jembreng gini le. Gun anu kasur es. Cetak no dhisik. Susu pa. Lah anakmu ngandi? Anakku gayak dhewe numpak motor kok. Eh, wis SMP kok ya. Sik kelingan es mbiyen omahe urung ngene iki kok tak jak dolan rene ke. Tapi wis jreng. Eh? Iya. Kowe ra dolan aku. Anyep nggone madhep ngidul e anyep. Mbak. Sehat. Padahal kok papat iso papat. Ndar papat. Sik ngene Mbak Aya lho sing kancaku sing gawe kuwe ke lho. Wes jagongan. Wes rasa sibuk teman-teman lho. Iki lho ya Allah. Neng kono mau yo madiang, neng kene cepak i meneh. Iya. Aku nggak keramatan deh. Kok orang aku ngebel awak? Tabel di to, ini to. Kamu udah tak kaya kan? Orang, kaki sumang. Gawe roti. Es, neng jeruk ini apa neng jabo? Heh? Yang sumang neng jabo kan? Ben, silir roe anyep.
Yo ngerjani prapti cah. Didolani seneng ya kaya aku. Aku anggere dolani ngono. Kapan nyendaki lho pakai? Terakhir. Mari yo sedini teh mari. Tapi mar kosor mas aku operasi amandel. Lah ora jeneng mangan lho ora kolu lho. Nek nek weteng kae lho gur lara wetenge, mangane seger. Sing penting paringi sehat. Gek iki sik marung kan. Gek neng nek nek blonjo ning simpang to? Iya. Cetok adikku ning pasar. Heeh. Prakali nyende. Wong kudungan karo ora beda awakmu iki. Tak iwangi nggo anune. Ndih, iki wis wis komplit to? Kapan anune? Gelas e. Aku ning nggone praktis kaya ning omahku dhewe kaya tunggale kan. BS. Ini ukrep. Iki bulan 11 ae. Ya, terus lihat. Ate putih satu pisir. Ate kan. Men. Kan kita tadi. Ya, mau minta maaf aja. Gampang mah masuk jan ya. Aku kan pas lo rapi papa desa dan rumah
Tangan-tangane kese bolak-balik penting. Lane lego geneng ge malah api. Aku tuh ngurus tangan aku. Ngurus nang ngene kaya ngene. Kiri ngaman meneh iki dalan matamu parah. Iya. Nek iya arep nggon nganu. Gregel-gregel. Arep nggon. Gregel berbayar tuh. Yo. Hmm? Nah, menang taruh. Putra ning geng. Ndung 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 lah kan delok video mung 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 jane nyandelan mbok ketok kok tahe mau ngantong nek mandek ngono lha kok njine piye terus iso nek aku medhok jane ngono ngono nang ngisi paling ngono tak goe nek teh mandek nang tengah-tengah eh terus tenan ya ora ngono pemain lho emang aku nyetene nek mau rezeki mau cek kleru aku nek malah mandek gitu terang kayak gitu atas tengok terang kan satu menurut data. Iya. Iya, lewat sana ya. Tapi kita tak tahu pernah rono. Heeh. Aku sempat tidur. Oke, sama es teh, Dok. Apa kopi? Maunya kopi. Tahun. Oh, terus setahun lah. Tapi aku rapatnya paham. Buka. Ngenteni enek dayo iki mau mbene ra iso turu. Mbak kok kering? Keringan enggak. Saiki pakaian. Sopo to ke? Rayu. Rayu kan musuh. Iki nomae api-api yo. Gandeng-gandeng gerbangan kabeh. Mulanang lanang ning jero ning omah kan anu kan sering mendut seko walu. Oh walu iki bolune ya seko walu made in sendiri utawa kang rada malah do entuk jajan dhewe-dhewe warung mau berbuka warung iki kayak sosis bener lho engko iki dilitne padha ae cah cilik anteng jajan anteng dan Prapti wis sore aku arep gek balik kok. Ya Allah, kowe iki mah
rubes wae kowe iki, Jan. Malah keter dhewe lho. Oh alah. Mau utrek ket mau. Ora utrek. Oh, masakmu malah ning mburi kene. Iya, mau aku ndak ndek apa kae wong tuwek ka lho. Heeh. Apa minyak tok kan wedi ku bahaya to, aku ora prof lho gak rajin. Apa nganu, melok masak ngono ya, An? Oh, alah. Oh iya, kene dapure cantik ora dinggo. Awakmu ya ndek momongan ya imbang kaya Toni ya. Lah iya, iya sabar. Rezekine tambah ngalir nek ngopeni wong. Kene jembar kok ora sah ngusungi gek. Nek linggo kene wae lho, Doan. Ora apa-apa. Ora lho. Wah, bahan itu tak usung-usung. Orang, penak kok. Penak loh. Dah tak usung-usung, Pak. Ngengkel, wih. Alah. Jan. Malah jembar neng buri kaya, malahan. Oke, malah bener ya enak. Iya, pindah-pindah menule enak-enak terus ya. Kita, ini, jemaam. Iya, pindah-pindah ke jemaam. Terus ya. Ini lagi ya. Ini dek, turun. Tidak mau, ya. Kita makan itu.
Satu-satu kalau makan dia. Kamu tahu nggak?
Jogo berdasarkan kan? Enggak iso lek anu. Kulinane luar lho. Berarti lambung. Berarti lambungnya kok berarti. Sok kuat kan ngerti-ngerti sepeteng ya Bapak Rizal ngoda-ngode wae. Soalnya muat mantar. Lah yo. Anwar enek wong tuku gek bar mager. Engko ngejelek-ngejelek kan melorot. Yo. Iki enggak diwangi kan. Diusungne sik. Kaya sopan gedong to. Tak sisik, tak singkrene sik. Pamitan. Mbak, matur nuwun. Pamit. Saya anakku Pak Gendong. Hari anakku. Wes tekan teko sintang. Anak Erung Gendong arep dipamitan tinggal. Kok aring men ya ning kene, Es? Apa karena anyep kuwi ya? Isis. Ngopo kuwi? Eh. Ya Allah malah lek Toni barang disangoni lho. Kaya bodo wae bagi-bagi THR. Allah. Lah kan yang ini sih ora tak wet kabeh lho. Lah kok orang mbok gendong lho. Es malah sing lanang. Piye? Ya kapan nar dolan bandar? Nek dolan ngomong, engko aku pas ora ning omah. Nek ora ngomong engko pas ora ning omah melas ning. Ora asa.